Aku ngormati wong kene. Gampang kowe, Wak. Ayo, Nang. Kapan? Teler-teler. Iya, Sok. Kapan, Wak? Suki iki. Iki bener tak pokoke iya tentong. Ya sepiye? Kamu ngormati masyarakat kene. Kudu ajak lalen, majikan wadon. Oh, majikan wadon. Majikan lanang. Aduh, rugal bening majikan lanang. Iya. Eh, suka-suka gua menene. Iya. Kok sing linting bae sor beduk. Kok nanti iki ora? Nyeluk wongku. Saya dirubuh laler. Hei nang, yo teler teler. Kanggo ngormati bapak tuan rumah spesialnya kanggo sing duwe shooting sesepuh gabus kabeh yo sing masih pada mlek. 1 Sripo lawan turu bengi ngompol. Hitung gue. Nginung bae ta ngompol-ngompol ku. Ya. Ayo mandil. Sane iwak blanak wadai ember.
bagus. Aha. Senggol kang sing dhewe syuting. Iya. Iya, Kang Mustofa. Sing kecuk-kecuk mertua kah? Ribut karo mertua? Ah, iya kayak kue. Ora bisa. Apa nek kecuk-kecuk mertua? Ribut karo mertua aja yo siji maning kang ngormati wong gabus. Heyang. Tape nek masih beli kono nek tape. Oh diga balik. Wadah plastik gak? Mucengi koplok kedengking kok. Ayo, aku ngormati wong kerangkeng, Bang Kumis, kanggo masyarakat kene. Yo nang, ribut karo mertua yo. Ajak lalen kanggo Kang Mustofa. Kang Mustofa. Bos. Bos ning kan ada. Nah, spesialnya Kang Kusin Dres shooting sing tukang ngintip. Yo. Aja tak entek tape nek. Engko dibuntel. Ayo nang, dong. Ribut. Bapak. Tulung, Pak. Gamblok masih temen ning anake Bapak. Yeah.
puji. Bareng kita wong melarat mangan dadak kegulat, tapi kita wis pasrah karo Kang Maha Kuasa. Satu antara dua siram dia, apa milih kita, apa wong tua ora izin ora wirang ing sekabeh lingkungan. Mustika nadane iya tobat aha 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 prungu omong ngong mertua memang sombong, lamun mantune sugi tapi dipuji-puji. Iya barang kita wong melarat mangan dadak kegulat, tetapi gamblok wis pasrah karo Kang Maha Kuasa. Hadirin sekalian, harapan kami ingin menghibur Anda hingga usai, namun sayang terbentur waktu juala. Untuk itu kami dari keluarga besar Mustika Nada mengundurkan diri dari hadapan Anda. Selamat berpisah, selamat bertemu kembali di lain kesempatan. Ada peribahasa, kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, kalau ada umur panjang kita berjuang kembali bersama keluarga besar Mustika Nada. Dan selamat tidur, selamat bermimpi panjang. Untuk itu kami akhiri, wabillahi taufik wal hidayah wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.